Ya guys. Kayak pakmu tak senang kok. Asin. Dan jomblo enak. Asuk ya guys ya. Iya. Ya sing. Ya, mancing hitung duit ae. Lek kok kejen kok. Rono duit rene Ya rene duit rana duit. Kok aku Ora apa-apa. mau anak-anak. Ora apa-apa ayu kok. Dodol bangku. Kan juga anu, iki jenenge ndek asin. Bocil. Stop. Stop. Nggih miar kae. Stop cukup ya, Lek ya. Oke. Durung. Paling 21. Niki tanggal pira? Sangon. Heh? Sangon iki. Kok kumpul ya anak-anak. Arep digo apa to ketoke kok Penting Iya. yo nak bayaran ki kan legong to ki terima uang dari dari mulut mulut Mak Sawi ngono. Guys. Iki kan Yo dhisik iki. pengen to arep-arep. Apa to? Aku nggo apa? getok mie. Jangan engko ya kupaksan gore nih. Jangan tiwel. Tiwel. Iki lampe nyemplung bisa nek gawe. Ndi anune? Apa? Wajan opo ngono. Sik. Korene jak sarapan, guys. Iki emang anu tutup emang. Kerja itu ya harus bayaran toh yo. Ya sing bayar parti apa gak kuwi. Rokok, awas rokok. Dang, Mah, rapo. apa-apa galak. Jala masau iki. Tenan jos. Wah ngawur wis ngawur. Mau ngono iki. Mau apa wae lah. Hidonku, guys. Jan kurang ajar tenan. Lo, lape aku kobok. Ya wis wajane ndi wajane wis. Nggo godhog menit lho. Yes. Gak ngono ngene, guys. Yo. Superman. Ya. Masa kuwi? Iya iki. Walek man banyune. Ya sapiro nek kaya sama lo godhog mie aja aku. Iya masuk dulu. Untuk apa iki tempe? Lho entek wis. Tak ombe. Ombe. Yo wis. Yo pengen to. Terus apa-apa mak aku iki tambah aku seneng nek kowe ngemek. Ndeng payu ya, Mak. Ya ngono aku ki seneng. Sayure perlu setengah. Nah, aku sing pengen mak. Ngono lho carane iki. Iki masak urut ki biyen tak mungkin. Nggih. Wih. Ini apa tadi sini? Bawang. Ini bawang aku marah aja tadi. Ini bawang apa? Brambang. Ndok, tomat lu kok bawang. Ini jenenge gak mie bawang tok. Delon. Iki tomat, brambang, telur, mie, terus apa iki percil terus bawang pre. Percil ya. Nek pupune iki lho ayame lagi. Lah iya, kita ya. Pindang. Yo. Pindangku teh. Oke. Mie sedap Indonesia Raya Merdeka. Gak kaya aku yo gladrah. Indomie, Bos. Instan ki ngene iki apa to? Instan. Mie sedap instan iki lho. Jelas. Terasa sedapnya. Yang jendos. Ayam gak ki nggih Mbak ini lho napa nih. Sing ki. Mbok. Iya.
iki anune. Tak kira jemah iki, Mang. Iki anune Apa nih? sayape. Nah iya sayap ayam kan. Iya, mangkok. Iya. Bedak. Ya jane mi bae, arep gawe dhewe lah kene jane. Nak kowe ya 6.000. Ya, Spesial kita kan gitu. iya no. Spesial. Gula semi. Gak gawe mie, Mbak. Gak doyan mie weh. Kayaknya gawe ngene iki lho Kak Trio gak arep. Iki mie goreng apa mie apa to? Mie Kuah, bawang iki. kuah. Kuah. Oh, aku tak belajar guys gawe mie kok sumpah deh. Apa nih? Ganteng. Kan. Wis entek tak pangan dhewe pian yo mo. Tapi tak pangan dhewe. Wis tamo. Musa-musa wi Lah, ro barang-barang kaya apa? Aku yo maneng ae. kayak ngono dicencem karo cuka. Tak sambelnya anu. Lah wis sambele kaya enek ta kae? Tak tanggo. Aku sambel buatan ngono iki ngerti Aku yo gak luwe, aku yo cukup. Menak gawe dhewe lek ya. Nah, aku tak gawe tangan trasitan lho. Ya. Tapi kuwi anu mak wi trae cenceman wi duduk asli gawe bumbu bramang bawang maka gak. Iya, centemane pabrik ya ngono wi. Pabrike dhewe wi duduk pabrik gede. Wong sing barang ngono-ngono kuwi ya di pak dhewe. Gak digawe bumbone kaya aku di bumbu kuning nah. Kuninge nek sing kowe ya ora, ya ngono kuwi tok dicencem kunir. Kunir anu kalau mak bubukan ngono tok kae Royco apa kae apa. Gak tau dibumboni rena-rena kaya aku. Ya kaya tumbar bawang apa kae jenenge? Ih. Lombok miring uga. Iki banyune gua. Ya aku njaluk to kayak kene sik. Wes wi cuma matang-matang gak enak. Ngene. Yo disok sakane. Kabeh sak duduhe. Yo aja kabeh to. Ora nek disok sak duduhe, gak diguak banyune. Yo sitok gue kaken. Ora goreng aku. Ora. Aku nek tak buak banyune, tak godhog meneh. Nah kurang banyune. Wis. Kurang. Up. Enak tenan mantep. Kok enak sing debian. Nek latihan. Ora debian yo. Aku ki seneng ku mibuan cilik-cilik karo. Tapi biasanya enak malah gue kuwi. Tapi anak iki omi aku. Tapi gak kata aku nak mie super mie ini. Nah, Kaken itu. alah yo ben seger kadung. Kan meja kono to. Parking gawe dhewe malah kayak ini lho. Yo di sana ae. Kendok kae. Sik. Enak aku seneng berapa ta? Ya. Iya. Yo. Kok sampe anune mati mangsane seboknya yo. Nanti. Jadi Oh iya, alah ra apa-apa. Berambangan tuku iki. Hah? Berambang wae tuku lho. Yo kayak enak brambang tak larang gak di brambang. Terus guys, enggak lanjutnya akan ke sarapan sih. Terus oke guys, terus pokok tinggal mak sawi iki. Enggak tinggal kobong iki. Lah bener lah aku tuh gebres aku ngene iki. Jan tenan. Mendung guys, mendung. Iya lah kok bledos-bledos ngene. Apa ya wedi ta aku.
Bledas loh. Mumbul. Mak. Di wong. Terus matang kurang gas ngene iki. Ini kan tapi bentuk ya rajo aku. Tekan ngudek ya tak udek. Mak. Enak ya. Berisik guys. Wah, londang. Nah, dia emang. Ya kemana ya? Tumbah orang. Itu petok bisik. Diudek. Kita tinggal bumbu apa? Jengkesan. Lele. Pindang. Pindang. Ini kan neben lali ra ubuni. Bunggone uyah. Garam. Terus gula. Dalamnya apa kayak gula, mak sawis manis lah. Duh, kurang manis. Kurang manis. Iya. Manisnya mak sawi iki nyocot. Iya. Mak sawi penggaweane nyocot, guys. Nyocot. Lho. Penggaweane mak sawi nyocot. Nyocot mak sawi serat gatek mbek wong. Iya lah. Penggaweane. Wah, kan ngene. Ya penindak tenan. Yang lain. Saya makanya juga dicapai, makanya yang lain. Kayak kopi, kayak gula, Gula nih wis ngono. kayak minyak portun ki guys maune tak sok nang kene. Gantalan kalau gak iso lungguh to, tak sok nang kene. Oh. Udah kan ya, aku tak mikir anu ya. Pilih kemangi. Ini rambut dek apa apa wi? Iya. Panas sih kok koyo ngene. Itu subur makmur gitu kan. Duh nyanyiannya aku ya gak iso. Aku iso batinku tapi kok gak iso ngetokne ya. Aku ya iso piye iki. Duh apa nyanyian piye. Nyanyi aku ki nyanyian wis lagu lama ke ora payu Mas Sawi iki. Kira wis kalah karo saiki. Saiki dimodik kok iya lah. Mak Sawi ki yo Angkia numpak prau layar ing dina Minggu paring soto tok.
Adik jawil mas, jebul wis sore. Dek sore dek. Mak wong saiki yo apik-apik nyanyian iso. Ndut. Tuh untuk bentuk. Nyanyiane Mak Sari wis gak iso kok nyanyi apik-apik wis. Zaman biyen ngono wis sandalan kok yo gitu. Ngono ambek biyen bae mantri. Nah, aku dek biyen tanggapan bayarane piro? Piro? Piro ya dek biyen ki? 30.000 ribu. 15.000 bagian iki. Saiki jutaan, saiki ya model-model. Nyanyiane ya model-model, dek biyen ya ora. Seruku bathok ya re sawung gletak, ndang gletak. Nggih tak tenang. Tak gletak tenan. Dek biyen saiki ya ora kanggo. Guyu wong malah. Iya, ganteng. Aja gelek tangi mana ya tangi. Ngono. Dek biyen wis wong lugu kok. Saiki ya ora payu. Saiki dimodif nyanyiane weh. Cah nom-nom wis tambah sing dinyanyian kae. Ngene, nyanyi tambal ban kae. Enek neh tambare wong lanang, iya ta karo lugu. Aku iki tukang tambal ban. Terus meledak dor ngono barang ta. Aku ro iki. Tak delok. Uripe Mbok sak dalan-dalan golek pangan, piye? golek sing halal ketoke. Lho, kuwi anek sing meh wong tuwek, wong lanang nyanyiane nang YouTube. Apa nyanyi? Ya nyanyiane lho di anu meh, di tambahin apik. Terus saran masak kok lenggo tangan kiwa. Yo piye ya ora oleh kok. Orang itu orang Wis pokok karo kuwi gak oleh tangan kiwa. Au. Wah, pateni to. Pateni wis mateng. nyerah muka kuwi. Yo kok. Ambune kok sangit, guys. Yuh, lawar panas, guys. Ya, ayolah. Yo. Ya anu tutikan deh. Heeh. Tuh. Nyanyian saiki wis umurno. Nek sing oke. Sebut apa jenenge? Sopo? Tah maca kertas terus apa? Nyanyi cilik lho saiki gede. Oh, batere ini lho. Tegar. Dimasukkan jemblung. Kok cek pader. Nemu kayak lengo kakek lengo. Kan enak tuh. Iya. Ngece mah. Tengering iki kuat di maru. Marune nyerandu ya dicos ketel pisan. Iya. Pakai suket ya ijo-ijo. Ijo-ijo godhonge karo. Kadung rabi bae bojone kanca ngono. Bojone tangga. Oh iya. Kurang lebih ya, Dik. Kurang lagi. Ya nak brengkesan ki enak manis kayak Mak Sari. Soy. Gitu. Manis mas gulane batu. Nyerah manis antemono aku. Kayaknya ngono. Manis tambah ono aku.
Iya, bener sedep kan. Jelas toh yo. Iya. Iya. Ini pokoknya tong. Mengundang pelanggan. Mengundang setan. Wes ngono tok. Yo iki. Nanti mah. Apa? Aku nang kene mah tempat ini. Aku iki ngono Dek. Kok nanti tinggal nang gone Mbak Manohara. Oke, sek. Lanjut lagi nanti pas mau teli. Sik. Oke guys, terakhir bunteli pindang Brengkesan pindang Dek. Namanya perkrono. yang kau bar maghrib sewimpel ya sing tok ya. Iya. Nanti salam. Wis mari yo salam. Sakeh Ya ya. sing iki guys, keseruane Mas Sawi iki gak prei-prei ngene iki golekne ngon sapa? Golekne ngon awake dhewe, ya ta? Ben gak sepaneng ngono guys. Pokoke ya apa kerjanane Mas Sawi iki wis ngene-ngene iki ditontok ae aja sampe gak ditontok. Rugi-rugi wae gak ngingeti aku. Nek sing seneng ya ngingeton aku, ndelok aku, nek gak seneng ya melengos. Iya ta? Ya Pokoknya nek wis bosen melengos. Jangan lihat Mak Sawi dulu, lihat orang dulu. Pokoknya ya ngono lho guys ya. Jangan lupa pokoknya ditonton, dipantau terus Mak Sawi. Jangan khawatir pokoknya Mbak. Pokoknya yo eneke yo ngene iki Mak Sawi yo gak ngeling-ngelingi apa eneke yo penggaweane dino yo ngene iki sibuk. Super sibuk. Pokoknya ditonton ya, jangan lupa ya, di subscribe, di komen, ditutul Mak Sawi family. Oke, terima kasih sing nonton Mak Sawi, sing seneng Mak Sawi, sing gak seneng gak usah nonton. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.